Maka kalau pengen kuat persaudaraan, jangan lihat perbedaannya, tapi mari kita lihat persamaannya. Kula kalih panjenengan niki banyak persamaannya. Makanya kula kalih panjenengan ki yo saudara. Kita kan banyak persamaannya. Tuhannya sama. Ayo nyaut, Tuhannya, nabinya, kitab sucinya, kiblatnya, Ka'bahnya, sholatnya, puasanya, makannya, minumnya, tidurnya, ngisingnya. Kok beda ngisingmu tuh kok kuping ngono apa piye? Sama, kita ini banyak persamaan. Makanya kita saudara, karena kita banyak persamaan. Tolong kalau ada sedikit-sedikit perbedaan jangan dibesar-besarkan, nanti akan terjadi permusuhan. Masa hanya gara-gara beda bilangan dan hitungan rokaat dalam sholat tarawih dibesar-besarkan, akhirnya ya dadi musuhan. Kan yang beda hanya bilangan rokaatnya toh, yang beda kan hanya jumlah rokaatnya. Sholat tarawihnya kan sama, takbiratul ihramnya, rukuknya, iktidalnya, sujudnya, tahiyatnya, salamnya, lo kan banyak persamaannya toh. Yang beda hanya bilangan rokaatnya, satunya 8 rokaat, satunya 20 rokaat. Oh, yang beda hanya hitungan rokaatnya kok, yang lain sama semua kok. Begitu kok dibesar-besarkan, ya gegeran. Jere sing siji kae sing bener 8, sijine sing bener 20. Ora sing bener 8, ra iso sing bener 20. Ya enggak akan ada titik temu kalau tidak kita sikapi dengan arif dan bijaksana. Yuk dewasa dalam berpikir. Yang sholat tarawihnya 20 rakaat, kalau jamaah bermakmum dengan imam yang tarawihnya 8 rakaat, gampang. Begitu imam selesai dapat 8 rakaat, tambahi sendiri, tambahi rolas kan ya dadi 20. Apa susahnya? Yang tarawihnya 8 rakaat, lah kok jamaah bermakmum kepada imam yang tarawihnya 20 rakaat, gampang. Begitu imam dapat 8 rakaat, minggato, selesai toh. Nah sing ribut senengane meng nyalah-nyalah kae. Apa kuwi wong NU? Traweh akeh rakaate 20, ning cepet banget. Traweh kaya nguber maling kae. Allahu akbar dolin. Amin. Tul-tul jadi guli-guli ndutut gobek-gobek. Cerekalne Allahu akbar dolin. Amin. Tul-tul jadi guli-guli ndutut gobek-gobek. Cerekalne Allahu akbar dolin. Amin. Tul-tul jadi guli-guli ndutut gobek-gobek. Akeh rakaate tok tapi ra kualitas. Tarawih apa kuwi? Muhammadiyah yang ngono, setahun pisane tarawih ming 8, ra niat. Salah kabeh, sing bener aku lho. Nek aku netral, ora usah tarawih. Ya wong sampel to kuwi. Ya teko wong nang ngisore panggung kok wonge. Masa hanya beda satu pakai kunut, satunya enggak pakai kunut. Kalau sholat subuh dibesar-besarkan, engkau dadi gegeran. Kan yang beda hanya pakai kunut sama enggak pakai kunut. Yang lain kan sama, namanya juga sama-sama sholat subuh, niatnya sama,
takbiratul ihramnya sama, Fatihahnya sama, berdirinya, rukuknya, iktidalnya, sujudnya, sampai salamnya. Lah iya, yang beda kan cuma satu pakai kunut, satu nggak pakai kunut. Lah kalau dibesar-besarkan ya gegeran bedine. Kudu nganggo kunut, kuwi sunah abad. Nek lali kae digenti sujud sahwi, jere sijine. Ora dasare hadis lemah kuwi, ora sing bener ra usah kunut. Kudu kunut, ra usah kunut. Ya Allah, tapi alhamdulillah Taman Sari mboten enten sing geger soal kunut, soal wis do ora salat subuh. Lho mung beda kunut karo ora kunut wae kok. Nun sewu. Saya pernah baca buku. Ini yang menceritakan seorang tokoh besar Muhammadiyah Indonesia. Beliau namanya Buya Hamka. Yo nek wong Indonesia mesti kenal Buya Hamka. Disingkat Hamka, Haji Abdul Malik Karim Amarullah. Ini tokoh besar Muhammadiyah dan tokoh besar Indonesia. Dalam ajarannya sholat subuh nggak pakai kunut, Muhammadiyah. Beliau pernah berangkat ibadah haji bareng dengan Allah yarham Kiai Haji Idham Khalid, yang waktu itu Kiai Haji Idham Khalid itu ketua umum pengurus besar Nahdlatul Ulama. Dan haji pada waktu itu belum naik pesawat, masih naik kapal laut. Haji Indonesia mulai naik pesawat itu kalau nggak salah tahun 1977. Sebelum itu ya naik pesawat, pulang pergi 6-7 bulan. Nah, dalam perjalanan di kapal itu sholat jamaah yang jadi imam itu digilir, yang jadi imam itu gantian. Nah, hari pertama yang ditunjuk jadi imam sholat subuh Kiai Haji Idham Khalid. Beliau ketua umum pengurus besar Nahdlatul Ulama, yang sholat subuhnya pakai kunut. Buya Hamka nderek makmum. Mbah Yai Idham Khalid, ketua umum PBNU waktu itu, ngimami sholat subuh orang nganggo kunut. Dia rampung nggih mboten sujud sahwi, wong pancene niat ora kunut. Nek niate jane arep kunut kok lali, lah niku diganti sujud sahwi. Lah niki mboten niat kunut kok. Niki santri-santri sing NU, penderek-pendereke Mbah Yai Idham Khalid, rampung sholat niku demo. Berarti demo iki penyakit lawas. Mbah Yai, lah panjenengan ngimami sholat subuh kok mboten ngangge kunut, nggih mboten ngangge sujud sahwi. Pripun to Mbah Yai? Terus nek subuh kan ngangge kunut. Apa jawab beliau? Ngene ya. Ning mburiku ki ana wong sing nderek makmum, wonge luweh alim teko aku, ilmune luweh dhuwur teko aku. Buya Hamka wa Muhammadiyah kuwi nek subuh ra nganggo kunut, mulane aku saiki subuh tanpa kunut ya sesuk-sesuk kunut neh. Coba giliran besoknya yang jadi imam sholat subuh Buya Hamka, tokoh besar Muhammadiyah. Buya Hamka ngimami subuh berjamaah nganggo kunut. Mulane sekali-kali dulur-dulur Muhammadiyah ini subuh kunut to. Buya Hamka nganggo kunut. Lagi sing makmume sing pendereke Buya Hamka sing Muhammadiyah ki yo bingung.
jarene ra entuk kunut. Lagi tokoe awak dhewe kok kunut, bingung dekne. Akhirnya ana sing kunut seprapat, ana sing kunut separuh. Lha rampung niku diprotes kalih penderek-pendereke, Buya Hamka, lha jenengan salat subuh kok ngangge kunut, kok nganeh-nganehi jare. Kowe ngerti apa ora? Nomburiku ki ana Kiai Idam Khalid, kuwi nek subuh nganggo kunut, mulane aku saiki subuhe kunut, ya sesuk-sesuk ora usah kunut. Beliau-beliau yang alim alamah mengesampingkan perbedaan-perbedaan kecil seperti itu. Lha wong sing kroco-kroco lagi belajar tobat wingi sore, gayane peten tengan nek kadung bantah-bantahan. Halo? Halo? Ya, pengurus-pengurus cilik-cilik niku lho biasane. Engko bodoh kayak beda dinane ya gegeran. Kayak sidang isbate sampai bingung nih wong. Kowe ngenteni sidang isbate sumpek to kayak ki sida tarawih apa ora? Sida bodoh apa ora? Nggih napa mboten? Padha. Ki wis rampung adzan nisa ngenteni keputusan sidang isbat urung diumumke kae jan anyel tenan kae. Wis ngenteni wong gegeran kae. Sing bener Rebo, dalile ngene sijine. Oh sing bener Kemis, dalile ngene. Rebo, Kemis, Rebo, Kemis. Rebo, Kemis. Lah kok akhirnya pemerintah mutuske Kemis umpamane. Ya wis. Umpamane kok. Lha iki nek ora diputusi kok ya tukaran to, sing Rebo nyalahke Kemis. Lha kowe iki le piye wis bodo kok sek poso. Haram bodo-bodo kok poso. Jere sing Kemis, ya kowe sing bento. Wong sek Ramadan kok wis bodo. Dosa. Ya ora rampung-rampung to. Pemerintah memutuskan Kemis. Tapi yo tetep ana sing Rebo. Kula ditangleti tiyang. Kula lek nderek bodo Kemis pripun nderek pemerintah? Ya tak jawab, kuwi bodo negeri ya. Ya melu pemerintah enggak ya negeri. Lah nek kula nderek Rebo ya swasta. Ngono sih ana sing takon meneh. Lah nek umpama kula bodone nderek Rebo ning salat ite nderek Kemis pripun? Ya berarti swasta bersubsidi. Kayak sidang isbat gegar Rebo Kemis lho umpama aku sing mimpin sidang langsung palu tak jukuk ya tutukne ke dok ora usah geger Rebo Kemis keputusan pimpinan sidang poso dibaleni maneh teko awal wis karuan pekoh ya bene. Nah terus aku nggawe peraturan sidang isbat penentuan awal datangnya bulan Ramadan, awal datangnya bulan Syawal untuk tahun depan. Laki-laki nggak boleh ikut sidang, bikin ribut, geger tok. Khusus perempuan yang ikut sidang, insya Allah beres karena perempuan yang paling tahu persis kapan datangnya bulan. Oh no. Cocok karuan timbang ribut gegeran kok di rumah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi gini, ngapunten, karena ada persamaan maka terjalinlah persaudaraan. Nun sewu niki sing rawuh temri niki nggih menungso sedaya nggih. Oh ya wis ayo wis. Ya berarti kan padha. Lho. Ya berarti saudara kabeh. Ngono lho maksudnya. Bahkan dalam Al-Qur'an Allah itu menyebut orang yang memusuhi Nabi loh karo Gusti Allah disebut saudara. Ada Nabi yang diutus kepada kaumnya
dan kaumnya sangat memusuhi nabi itu. Lu ngono kuwi karo Gusti Allah disebut saudara. Wa ila adin akhahum huda, dan kepada kaum Ad Allah mengutus akhahum, saudara mereka, yakni Nabi Hud. Cobi Bapak Ibu, kaum Ad itu sangat-sangat memusuhi Nabi Hud. Nabi Hud itu dimusuhi terus, difitnah, dicaci maki, dihujat, digendeng-gendengno, entek ngamek kurang golek, pol-polan nek mungsuhi Nabi Hud. Lu ngono kuwi karo Gusti Allah disebut saudaranya. Halo? Paham apa ora iki? Wa ila samuda akhahum sholihah, dan kepada kaum Samud Allah mengutus saudara mereka Nabi Soleh. Lah kaum Samud ini nek musuhi Nabi Soleh ya ora karo-karuan. Ngono kuwi karo Gusti Allah disebut akhahum, saudaranya. Wa ila madyana akhahum syuaiba, dan kepada kaum Madian Allah mengutus saudara mereka Nabi Syuaib. Ya, kaum Madian yo luar biasa nek musuhi Nabi Syuaib. Ngono ku karo Gusti Allah disebut saudara. Halo? Padahal nek musuhi ora karo-karoan, lu ambek Gusti Allah disebut saudara. Wes iki sik kurang cetha sampean. Ada salah satu surat dalam Al-Qur'an yang sangat ekstrim. Saman mesti apal surat iki. Surat apa? Al-Lahab. Lah sampean ra ngerti surat Tabat lho. Surat Tabat iku isine Allah memaki-maki Abu Lahab. Nemen ku saking gregetene Gusti Allah kalih Abu Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Tabat maknane makian. Iki kalau dilihat dari segi uluhiyah iki sakjane ya pripun. Jadi tabat niku misuh-misuh. Apa ya cara wong kene ya? Pokoknya ya iya ya. Yes misuh pokoknya. Abu Lahab ngono lho. Tabat Abu Lahab ngono lho. Nggih. Aku ape ngunekke kok ya ora pantes ngono. Oleh wong biyen lek maknane alus, ciloko Abu Lahab. Ya kurang ngajar Abu Lahab. Ngono. Iki sik dibaleni meneh. Watab lek macane ora entuk biasa watab kudu sing mantep. Watab saking nemene bojone katut wa mraatuhu ira bojone wa mraatuhu hammalatal cobi lho ngoten niku Kanjeng Nabi lek nimbali Abu Lahab pripun? Ya ami, wahai pamanku. Lek Kanjeng Nabi niku lek nimbali sik om. Cara kene napa Pak Lek nggih? Napa cara mriki napa? Hah? Adine bapak niku napa? Pak Lek. Lho Kanjeng Nabi niku lek nimbali Pak Lek. Abu Lahab lek nimbali Kanjeng Nabi yo ya bena akhi, he keponakanku. Rasulullah mengajarkan pendapat boleh berbeda, prinsip dan keyakinan boleh berbeda, tapi persaudaraan tetap wajib dijaga. Paham mboten jenengan? Duh, ya Allah kok gak pati nyaut. Paham napa mboten? Pendapat boleh berbeda, prinsip boleh berbeda, keyakinan boleh berbeda, tapi persaudaraan tetap wajib dijaga.
ngene lho Bu, kae pancene ambek aku ra padha pendapete, tapi apa-apano kae bulekku. Bulek tetep bulek. Hoi. Aku pancen gregeten karo cah kae, polahe ra karuan kae, tapi kae ponakanku. Aku yo ora seneng karo kae medit pelit kae, tapi kae bulekku kok. Wonge yo teko nang ngene pengajian, saiki sikile sembujung wonge. Langsung ditekuk sikile. Loh, mulane Islam iku lek nang nggone wong sing mutus persaudaraan keras. La yadkhulul jannah qati'ur rahimin. Orang yang memutus persaudaraan selamanya enggak akan bisa masuk surga. Wis to, senajan ibadah apik kaya apa, nek salate jan khusyuk kae, usolli usolli fardhul kae. Le takbiratul ihram mengangkat tangan nyengkah sendakep sampai melungker saking khusyuke. Allahu akbar. Sujud nganti bathuke benjut kae. Tapi lek putus karo persaudaraane gak diterima salate. Gak iso mlebu swarga. Haji tiap tahun, umroh saben wulan. Ambek dulur gak gelem rukun gara-gara pembagian warisan kacake ming sithik lho, padahal wonten apa mboten? Enek wonge rada lemu. Ora keterima ibadah, ora bakal iso mlebu swarga. Ahli wiridan, ahli zikir, nanti nggawa tasbih muter terus wer ram mandek nek wiridan sulastri wer sumiyati wer sundari wer sugiyarti wer sunarti wer sulika wer supia wer suminah nganti dawir lambene. Yamkutullah qati'ar rahim walau mata jawfal ka'bah sajidan. Allah melaknat wong sing mutus persaudaraan walaupun wong kuwi matine pas sujud nang jerone Ka'bah. Ora trimo mati no pojokane lapangan Taman Sari. Matine iki pas sujud nang jerone Ka'bah. Tapi nek ora rukun mutus persaudaraan dilaknat Gusti. Ngapunten jenengan tasih enggak ada satru. Lah karo tanggane sing gara-gara sumbangan balik ora imbang kae. Ya wis rukun. Lah sing tau ngomong ra tangga-tanggonan ra paten kae sapa? Wong Bojonegoro adohe. Lah wong Abu Lahab sing kaya ngono Kanjeng Nabi tetep nyambung seduluran. Ngono lho Bu. Paham to nggih? Nah iki wonten cerita. Setelah surat Al-Lahab ini turun, ini artinya kan Gusti Allah saking gregetene, saking anyele, saking jengkele karo Abu Lahab. Niku wonten sahabat namine Ibnu Nuaim. Niku melok-melok gregeten. Jadi surat Tabat iki digawe wiridan ben dina. Niate yo misuwi Abu Lahab ben luweh cilaka. Lha dekne nek wiridan ki aneh. Karo nggawa watu, anggepen iki watu. Lha mangke lek tak antemke lara.
Gek mboten namung ngoten, kok iso di framing karo wong sing ora seneng. Ngasih dilempar-lempar, nggak punya adab dan sebagainya. Kowe gak ngerti saiki netizen ra karo-karuan kok. Ngene lho, iki aku nggih contoh. Ibnu Nu'aim iku saking gregetene, saking anyele karo Abu Lahab. Dene surat Al-Lahab iki dienggo wiridan, niate ya Abu Lahab ben tambah cilaka. Lah nek maca ki aneh, dhek karo nggawa watu, kapan tabat iki watune digedhukno lemah, tabat dok. Iki niat ngepruk ndase Abu Lahab. Tabat ya da Abi Lahab wa tab. Ngene. Engko nek pas tekan wamroatuhu bojone ki watune diunyet-unyet ngene, mbah niat unyet-unyet apane. Ngono kok. Lah iki angger bengi iki diwaca ping 1000 ping 1000 ping 1000. Tabat ya abilah wa tabat. Tabat. Wa tabat. Tabat. Wa tabat. Satu ketika pas ndekne tobat tabat kuwi konangan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi langsung ma balu hadzal rajul. Bahasa Arab lek nganggo pertanyaan ma itu sesuatu yang mengherankan. Kanjeng Nabi langsung apa karepe wong iki? Wiridan ora la ilaha illallah, ora astaghfirullah, ora subhanallah, ora la haula. Wiridan tobat tabat. Akhirnya ditakoni ambek Kanjeng Nabi, ditegur, Mas, sampean ki wiridan kok aneh. Sampean ku zikir wiridan orang nganggo la ilaha illallah, ora subhanallah, ora astaghfirullah. Wiridan kok tobat tabat, karepmu apa? Kula niku gregeten kalih Abu Lahab. Gusti Allah mawon misui, kula nggih nderek-nderek misui, kersane Abu Lahab tambah cilaka. Terus Kanjeng Nabi dawuh, Mas, ada dari man huwa. Saman ngerti pora? Abu Lahab ki sapa? Wallahi ma adri ya Rasulullah. Demi Allah saya nggak tahu ya Rasulullah siapa Abu Lahab. He Mas, huwa ami. Abu Lahab ngono paklekku. Lah kok mbok pisui? Lah kowe iki minduhanku wae ora kok. Ngopo kowe kok melu-melu misui paklekku? Kowe ora usah melu-melu misui paklekku, Mas. Kowe maca tabat ya maca tabat waca biasa ngono ae. Ora usah kathek melu-melu misui. Dene paklekku ngono kuwi ra ya urusane karo Gusti Allah. Kowe ora usah melu-melu. Semenjak ditegur sama Rasulullah itu Ibnu Nu'aim gak pernah maca surat tabat kecuali darusan. Kok meneng sampean? Malah putrine Kanjeng Nabi sing namine Zainab niku aslamat wa hajarat ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal Madinah. Zainab putrine Abu Lahab niku masuk Islam dan ikut hijrah ke Madinah bersama Rasulullah. Setelah turun surat tabat ini, Zainab putrine Abu Lahab jadi bahan cemoohan. Nek cara saiki ya jadi bahan bulian lah. Dicemooh, dibuli, dilok-lokne wong gak karo-karuan. Dadi lewat no pasar ngono ku, Mbak Zainab mboten blonjo, mboten oh tabat. Ngenyang barang nang kemurahan tuku klambi ngono, misale regane sakjane 200.000 nang dinyang 100.000 nggih, klambi kok dinyang 100.000, oh tabat. No toko tuku gula nyusui ya bakule ambek tabat. Akhirnya sedih deh, ya Allah, ya nek no masjid no langgar tabat rapopo, no toko tabat, no pasar tabat, sak dalan-dalan tabat. Ya aku anggar petuk uang ditobat tabat. Nangis akhirnya Zainab. Terus wadul dateng
misananipun nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngertos misanan nggih? Sepupu, cara mriki napa? Kok ponakan to? Sepupu. Lek ponakan niku ora anake sederek. Sepupu. Ya wes. Akhirnya madul datang Kanjeng Nabi sepupunya. Ma balu auladil kuffar ghairi. Bagaimana dengan anak-anaknya orang kafir selain saya? Kan banyak itu yang bapaknya kafir, ibunya kafir, tapi kenapa yang ditobat-tobat kok cuma saya? Kok hanya saya yang dibully? Yang bapaknya kafir itu loh banyak, bukan hanya saya. Kenapa hanya saya yang dibully? Kanjeng Nabi terus senyum. Zainab, ya wes nanti sholat jamaah kamu usaha di barisan yang sekiranya aku bisa melihat. Nggih. Selesai sholat jamaah, kuatah sahabat-sahabat nderek sholat jamaah, Zainab ditimbali kali Kanjeng Nabi. Tali, sini. Akhirnya Rasulullah berdiri, Zainab di sampingnya, di hadapan semua sahabat. Rasulullah bersabda, hadhihi bintu ami. Hei sahabat-sahabatku, perempuan ini adalah putri dari pamanku, ini saudara sepupuku. Kanjeng Nabi mboten dawuh hadhihi Zainab bintu Abu Lahab, ndak, tapi hadhihi bintu ami, ini putrine pamanku, berarti saudari sepupuku. Mulai saat ini fala taqulanna ahadun ilaiha illa khairan, jangan sampai ada seorang pun di antara kalian yang berkata kepadanya kecuali perkataan-perkataan yang baik. Bapak Ibu, mulai saat itu surat Tabat menjadi surat sing paling ora payu nggone Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih maksud kula nggih? Yes, muga-muga paham. Sik ora cetha ngene iki. Walaupun beda prinsip, beda pendapat, persaudaraan tetap wajib dipelihara, tetap wajib dijaga. Understand? Nah, bahkan nuwun sewu Bapak Ibu para jamaah ingkang sangat kula hormati rahimakumullah, kita dengan binatang itu sesungguhnya saudara. Deh, sampeyan ku duwe dulur jenenge wedhus. Loh, kalau ada persamaan maka terjadi persaudaraan. Ayo jawab. Sampeyan makhluk hidup napa mboten? Ya Allah, lah binatang makhluk hidup napa mboten? Lah iya, berarti kan ada persamaan. Mbah ra nyaut tok. Binatang makan sampean juga. Lho ya, binatang minum sampean juga. Binatang tidur sampean juga. Binatang ngising sampean juga. Binatang rabenan. Ngapunten deh, maaf, berarti sampeyan ki duwe dulur jenenge wedhus. Loh, karena kita dengan binatang itu saudara, makanya agama mengatur arifku bil hayawan wajibun, berlemah lembut kepada binatang itu hukumnya wajib. Kasar, kereng, kejam kepada binatang itu dosa, mergo ambek dulure. Kok guyu to Bu sampean dikandani? Woi, kula sampean dikongkon alus, dikongkon sing apik karo kewan, wong kuwi dulur.
anek sing bantah, lah nek ambek wedhus dulur kok dibeleh. Dulur kok dibeleh, kuwi mergo dikongkon Gusti. Lah diperintah Gusti Allah kok. Ning mergo dulur nek nyembelih kae ra entuk sembarangan. Kudu nganggo aturan. Pisaunya harus tajam, ora entuk nganggo sing ketul, nyiksa dulur. Wa arihil madbuh, binatang yang disembelih posisine kudu dikepenakke, ora entuk direkosokke, mergo isih mambu. Banter mergo isih mambu. Wes eling-eling Bapak Ibu, sok besaran kae sampeyan nek arep korban nggawa wedhus mbok giring arep mbok gawa nang masjid ditekoni tanggane. Apa nanti Pak? Mbeleh dulur. Lho nggih. Lho kok disembelih mergo diperintah Gusti. Lho senajan ngono kuwi leh nyembelih ora entuk ngawur, ora entuk sembarangan wong karo dulur. Ngene Bu. Kan makhluke Gusti Allah niku kathah. Ana makhluk sing diparingi akal ning ora diparingi nafsu, namine malaikat. Ana makhluk sing diparingi nafsu ning ora diparingi akal, namine kewan. Lah kula sampeyan menungso iki diparingi kalih kaliye, ya diparingi akal, ya diparingi nafsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Diteruske mboten niki ngajine? Nek sampean ngomong mboten aku tambah seneng, didongani ge ayo nang buyar. Dadi wonten makhluk sing gadah akal ning mboten gadah nafsu, namine napa? Lho lali ya Allah, lagi bar diomongke. Namine napa? Malaikat. Jadi malaikat niku duwe akal ora duwe nafsu. Mulane malaikat ora tahu elek. Malaikat ora tahu nakal, malaikat ora tahu salah. Mergo mboten wonten nafsune, wontene namung akal. Malaikat niku apik tok, bener tok, mboten nate salah, mboten nate nakal. Malaikat Jibril tugasnya nyampeke wahyu, mboten nate korupsi ayat. Diutus Gusti Allah, Jibril ayat iki wenehke nabi kae, bareng ditingali, ayate apik ora usah diwenehke, tak pek dhewe utawa nek ngono tak wenehke separo wae. Ora ana malaikat korupsi wi. Sing korupsi iki dudu malaikat. Halo? Malaikat selalu bener wong ra duwe nafsu. Malaikat Mikail orang mungkin salah alamat bagi rezeki. Lek pancen rezeki niku jatah kula, ora bakal tiba sampean. Orang ngira salah malaikat, sing kadang-kadang salahi panitia pengajian. Bu, le malaikat Mikail itu tugasnya mengbagi. Lah nek akeh sithike niku sing ngendum Gusti, ana sing dijatah kathah dadi wong sugih, ana sing dijatah sithik dadi wong ra duwe. Wis sampean ora usah kathik ngomong, nek pengen duwe akeh kudu kerja keras, ora mesti. Kadang kerja keras rezekine sithik, sing kerjane ora keras rezekine akeh. Ono lho kerja keras ngangkat batu gede, batu kali, batu gunung, ratusan batu seharian dia angkat, dapatnya cuma 200.000. Ada yang kerjanya nggak keras, ngangkat batu kecil satu dapat 200 juta. Yang diangkat batu ginjal sing peten tengan kae sawah nang ndi guluk miku matu gak karo-karuan kesele sedina 1.000 200.000.
sing kerjane nyantai lungguh ngoceh nyekeli mik ngono ae. Alah rasa keplok ra melok urun ngono kok. Sepurane malaikat Israel ora mungkin keliru njabut nyawa. Urung wayahe dijabut, wis wayahe ra dijabut-jabut, ra mungkin keliru. Ngono lho. Sik tak urute. Pak Kapolsek ki misale kok jatahe dijabut nyawanipun 10 tahun kas, ya 10 tahun kas. Pak Dan Ramil 10 wulan kas. Umpamane Dan ya 10 wulan kas. Pak Camat 10 dinong kas. Ya 10 dinong kas. Lah sing ceramah iki kok 100 tahun meneh. Nah contoh Pak Lurah pundi Pak Lurah? Nah Pak Lurah kok umpama 2 dinong kas, ya ora bakal mbleset. Umpama malaikat Israel ora bakal keliru. Malaikat iki mboten enten nafsu, mulane mboten nate salah, mboten nate nakal. Lha malaikat iki ora ndek kepinginan wong ora duwe nafsu. Mbok ketok makanan lezat nikmat gak karo-karuan, ya ora kemecer ya ora ngiler. Mbok ketok eneng wong wayu mulus zemok, malaikat ya ora katik ser-ser, biasa. Sing ketok wong ayu semok kok kir-kir ya malaikat celononan kuwi. Ya sarungan bereng. Mulane malaikat ya ora katik poyok-poyokan sak kancane, ora ana poyok-poyokan, ora iso kon poyok-poyokan. Malaikat Jibril pas mlaku-mlaku petuk malaikat Israfil, dik tugase kan nyebul trompet. Ngono ku ya ora kok dipoyoki, "Fil, nggo trompet tapi tahun baruan to piye?" Ngono ya ora. Malaikat itu nggadahe meng akal, mulane cerdas karena akalnya untuk menampung firman titahe Gusti, mboten nate nakal. Mas, sampean tahu petuk malaikat Malik ngombe ciun. Ora ana malaikat nakal, ora ana. Ora duwe nafsu soale duwe nemeng akal. Lah nek kewan sing ra melok urun rasa protes. Lek kewan niku duwe nafsu ning ora duwe. Mulane uripe kewan niku ora enek aturan. Kewan ra duwe akal sehingga hidupnya binatang iki monoton. Kawit mbiyen nganti kiamat wis ora berubah. Nggak ada perkembangan, nggak ada kemajuan. Uripe kewan wis mboten enten perkembangan, mboten enten kemajuan. Kawit biyen sampai kapanpun ya wis ngono kuwi. Kon nggih klambi ora iso. Sampeyan tau tuh ana wedhus nganggo BH. Ya kawit biyen sampai kiamat ya wis udo ngono kuwi. Kewane ora duwe akal. Mulane di dunia kewan niku mboten enten perkembangan, mboten enten kemajuan. Kon nganggo klambi ya ora iso, kon maca ya ora iso kewan. Mulai biyen sampai tekan saiki buta huruf kabeh. Lho iki tapi ya kawelasane Gusti Allah. Umpama kewan iso maca ya mesake. Jajal eneng anakan wedhus kae pas mlaku-mlaku lewat ngarepe warung sate. Lah neng tulisan jual sate kambing muda, kaya nangis. Berarti aku sing arep dietet-etet ngono. Kok akeh ya sing kebelet kudu nguyuh.
Tak hitung wis 6. Ngapain nondi ini orang apa nguyuh jelas kok. Ayu beser. Diteruske apa ora iki? Wis ngarep nyusul nguyuh nang mangkat pisan kono. Tapi ya ora apa-apa wong diempet ya dadi penyakit. Ngapunten. Dunia kewan niku mboten enten perkembangan, mboten enten kemajuan. Ken biyen sinten sing nate video callan karo garangan? Ora iso, mbok kon tiktokan ya ora iso. Panganane ket biyen ya mentahan ngono kuwi kewan, kon masak ya ora iso. Ket biyen ya wis ngono kuwi, ora ana perkembangan, ora ana kemajuan. Sapi ya ora tau mikir gawe sop damen. Apa gawe tengkleng tebon. Mergo kewan ra duwe anane meng nafsu, sehingga dalam dunia kewan itu nggak ada agama, nggak ada undang-undang. Mbok nakal kaya apa ya ora salah ya ora dosa, wong ra duwe akal kok kewan kuwi. Wedhus kae mbok akeh wong ndekne kebelet kudu nguyuh, ora kok mlayu kaya ki. Wedhus iki pokoke angger begagah terus cur wos kae. Rampung ya ora cewek digobekno tok ngono kuwi. Lho ngono kok ditiru wong Taman Sari to. Nguyuh ora golek toilet, ora golek jeding, wis pokoke pinggir dalan begagah. Reke celana dislerekne srek, adike dibrosotno srutur kae. Rampung ya ora cewek, ceweke nganggo obat. Maksudnya obat tabit. Berarti padha karo lah kewan mboten enten akal, entene meng nafsu. Mula uripe kewan ya ora aturan. Wedhus lanang kae petok wedhus wedok, gek wedhus wedoke bokonge jentit. Ambek ndut ngono kae wis mara melu ayu clingkrik ngono. Lah nek cah Taman Sari kok ngono modele, berarti luwih parah timbang wedhus. Lu dikai akal kok. Lah wes saiki kalau kita manusia, kita itu ya dikasih akal, ya dikasih nafsu, ya dikasih nafsu yang dikasih akal. Maka kalau akal manusia bisa mengendalikan nafsunya, manusia lebih hebat daripada malaikat. Tapi sebaliknya, kalau akal yang dikuasai nafsunya, manusia bisa lebih bejat daripada binatang. Halo? Nek akale menungso iso ngendalekne nafsune, maka manusia lebih hebat daripada malaikat. Malaikat apike lumrah, wong pancene ora ana mungsuhe sing kudu diperangi yaiku nafsu. Lah wong Taman Sari lho dikei nafsu kok iso ngendalekno, luwih hebat dan lebih mulia wong Taman Sari timbang malaikat. Alhamdulillah. Ngene lho Bu, sampean tak kandhani. Nafsu itu bisa menghiasi akal jadi semakin indah. Le malaikat ora ono nafsune, uripe malaikat monoton. Malaikat kon nggih kursi, kon nggih lemari, ra ngira iso. Wong ora enek nafsune. Ora kreatif malaikat e. Lega wis bar ngetus. Monggo gek nang lenggah. Ngono yang njaluk ngeterke. Ora ngeterke wis janjian padha kuwi asline gentenan. Halo.
Malaikat iki monoton, malaikat mboten kreatif, mergo gak enek nafsune. Ngene lho sayang, ngrungokno to sayang. Malaikat sing ditugasi sujud, wisone ndekne ya mung sujud tok. Kon itidal ya ora iso. Iki malaikat iki ora sampeyan ning gumun asline. Kok iso ya entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut ngene kok iso. Kok iso? Untul-untul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Cerekal. Untul-untul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek cerekal. Malaikat ra iso kon ngono kuwi. Malaikat sing ditugasi sujud kuwi mulai diciptakan Allah sampai akhir zaman. Iki uripe ya mek sujud tok. Paham sampean? Ya Allah ra nyauti. Malaikat sing ditugasi tasbih ki mulai diciptakan Allah sampai kiamat somben kuwi uripe ya mek tasbih tok. Kon takbir ra iso, istighfar ra iso ya mek sup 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 sup. Le sampean tak aturi ge. Malaikat iku ibadahe monoton, ya wis ngono kuwi tok, sak macem. Zikire ya wis ngono kuwi, takbire ya wis ngono kuwi, maca Qur'ane ya wis ngono kuwi. Kuwi malaikat. Lah nek kita manusia, oh indah. Indah kita ini karena akal kita dihiasi dengan keindahan nafsu yang sudah terkendali. Ayo saiki aku takon. Azane wong Mekah karo azane wong Taman Sari, lagune sami napa beda? Beda. Muadzan Mekah Allahu Akbar Allahu Akbar ngono. Taman Sari Allahu Akbar Allahu Akbar. Ya ora ngece ya ngono tenan kok. Lho. Ki beda-beda kok kayak nek Bandung kayak Allahu Akbar. Wih, menungso ki masyaallah indah. Indah. Aku takon maca Fatihah Imam Masjidil Haram karo maca Fatihah Imam Masjidil Kerja sami napa beda? Beda. Masjidil Haram kae Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Masjidil Kerja Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Bojonegoro Bismillahirrahmanirrahim. Komate ora padha kok kae Madinah kae. Allahu akbar la ilaha illallah syadana Muhammadar Rasulullah ya salah ya lal falah. Lah wis penak wisan kowe. Kata mati sholat, kata mati sholat. Wis apik wisan kuwi. Iki menungso ki indah. Nggih. Zikir lho zikir. Malaikat iki wis seragam zikire ya wis ngono kuwi. Tapi lek menungso padha-padha la ilaha illallah, beda acara, beda gaya, beda nada. Ke zikir la ilaha illallah nek dienggo azan
asyhadu an la ilaha illallah. Lagune ngono. Menek takbiran beda nadane. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar. Beda lagune wisan. Engko nek zikir bar salat kae, wiridan bar salat kae la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Nggo tahlilan wis beda meneh lagune. La ilaha illallah la ilaha illallah. Kuwi nek tahlilan nggone wong sugih berkate gede. La ilaha illallah la ilaha illallah. Nggone wong ra duwe berkate gepeng ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Jere Pak Camat sampe ngantuk-ngantuk kae lho. Eneng nek sing lagune kae melas nangis ke wong kae. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Melas terus ana sambutane. Monggo salajengipun jenazahipun Pak Camat menika kita Loh, ini menungso ki jan ya stop luar biasa kae. Nih, sholawatan ini malaikat itu sak nada sak lagu ngono iku tok sholawate. Gak asik. Lah nek menungso, sholawat iso sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, Allahumma sholli ala sayyidina. Ono sing padang bulan padange rembulane bulan iso awe-awe nek ra Indonesia iki ra enek. Malaikat kon ngono ra iso. Ngono sik ditabuhi rebana dikei ngeplaki terbang barang kuwi. Malaikat kon ngono kuwi, toplak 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 ra iso malaikat. Indonesia ki jan masya Allah sing iwak bandeng ana iwak sepat percuma ganteng. Nah, itu jenenge sholawat nama-nama ikan. Apa maneh repeke lontong tahu ana lontong sate cah ayu aja. Nah, itu sholawat Departemen Perbadokan. Lah, gelek pengen suwe gampang. Omahe sampean ndi? Engko aku tak nginep kono terus tak ceritani dhewe tekan subuh piye. Rumangsane ora ngerti saiki hitungane iki per menit. Sapa ngomong larang-larang? Pengen murah njaluk ceramah bojomu dhewe. Anyel aku ngene iki. Le, kuwi malaikat monoton malaikat ki amin ya mek sak lagu tok amin. Lah nek wong lho iki wong taman tok lho wong Taman Sari
amin ya serno-reno. Amin dadi makmum sholat jamaah kae lagune ya tergantung imame to. Kapan imame waladdallin. Nah, engko nek imame waladdallin. No, beda wisan lagune. Ngamini donga kae ana sing amin. Amin. Oh, wis gak karo-karuan pokoke wis stop pokoke menungso hebat ibadahi iso variatif. Lah nek binatang dhek mek duwe nafsu ra duwe akal. Mula cara nakal nggih lumrah. Lah menungso kalau nafsunya yang menguasai akalnya lebih bejat daripada binatang. Nah sak nakal-nakale kewan ya mek sak macem kok nakale. Nakale kewan ya wis mek ngono kuwi, padha-padha pinter sampean nakale karo kewan. Leh. Nah wedhus sing nakale paling ya mek nyolong tanduran. Kowe tau tumon ana wedhus nyolong sepeda motor. Sing nyolong sepeda motor kuwi koncone. Deh, tikus sih nyongkole ya nakale ya mek krikit-krikit ngono gitu, krikit-krikit kabel, krikit-krikit ngono kuwi. Lah nek wong, masya Allah, mergo kewan ra duwe akal mula nakale ya mek sak macem tok kuwi. Kon nakal liyane ra iso. Ra iso. Wedhus kon ngombe ciu niku ya ra iso. Lah kowe tau temon garangan karaokean. Garangan Mangkupurel bareng ngono. Lah kuwi garangane nang kono kuwi. Mulane menungso kene wis kadung bejat luweh parah timbang kewan. Lah terus lho tapi mbak ngono ku ya sedulurmu. Kalau ada persamaan berarti ada ikatan persaudaraan. Sehingga Bapak Ibu jangan heran banyak orang yang diangkat jadi kekasih Allah gara-gara binatang. Ono wong oleh ilmu kasyaf nampa kasyaf kebuka ku ya mergo kewan. Jenengan ampun sering pireng to Imam Ghazali Hujjatul Islam kuwi nampa kasyaf ya mergo apa? Laler. Imam Ghazali niku pas nulis kitab ngenten misalnya niki penae sangel iki pena cara mbiyen ora nek ngombe iki astagfirullahaladzim zaman biyen niku leh nulis niku dereng wonten pulpen sing praktis kaya sakniki pakai tinta bahasa Inggrisnya the mangsi terus sekarang nganggo pen ditutuli iki lho tul heret tul heret tul heret ngene nulise. Lah pas Imam Ghazali badhe tul ngene ana laler plek nenggone mangsi rupa-rupanya laler iki ngeleh haus ngoten niku orang ngombe aku ora laler kok wek. Imam Ghazali ki ape nutul iki mesake welas iki engko lek tak tutul mangsine iki lalere wedi mabur padahal ngombe durung wareg dijarke gak sida nulis dinteni sak wareke nyut bareng warek mabur pure. Lho Imam Ghazali apa nutul meneh kancane teko plek mbok laler biasa mbok laler gawean plek apit ditutul mesake iki ya les ngelih iki kok nek tak tutul nganggo pen iki ndekne urung warek wedi mabur dinteni nyut sampai warek. Begitu mabur harap nutul kancane teko meneh dadi sewengi malah ora sida nulis. Lho mergo welas karo kewan mergo welas karo laler buka futuh kasyaf
dadi kekasih Gusti Allah. Sama nak sering pireng to ceritane, ada seorang pelacur masuk surga gara-gara ngasih minum anjing. Ki ceritane kan ana wong wedok nakal, pelacur ki sumpeli alat mancur. Ya ana sing ngarani PSK, perempuan suka konoan. WTS, wadah titip senjata. Ana sing ngarani balon, sing bayar oleh kelon. Wes ta wes, dia pulang dari majelis perbegenggean. Yo kesel mlakune seyek-seyek ngono. Di tengah padang pasir dia lapar, haus, golek mangan, golek ngombe kangelan. Wes terhuyung-huyung dia, sempoyongan dia, hampir pingsan. Tiba-tiba dia dapati ada telowaan, ya sumur kecil lah, sumur kecil yang di dalamnya ada air. Seneng dia, iso ngombe aku iki untuk menyambung hidup. Lu begitu dia, satu riwayat menyebutkan terompahnya dilepas, satu riwayat selendangnya yang dilepas, dicelupkan ke air. Setelah basah ditarik, lu kok tiba-tiba matanya melihat ada anak anjing yang berkejet-kejet, berngececeng-ngececeng ini loh. Apa jenenge? Kejet-kejet sekarat, hampir mati. Iba dia, aku manusia yang kehausan aja kayak gini rasanya. Lah ini kire ini mesti merasakan hal yang sama dengan saya. Kasihan dia, jadi gak situ diombe ne kire. Jadi kemudian selendang yang basah dengan air itu dipereskan ke congornya kire tadi. Kireknya ngombe cekluk beberapa kali, akhirnya seger, bangkit dan bisa berjalan. Lu bersamaan dengan itu dibuka taubat, pintu taubat karo Gusti Allah, taubatan nasuha, nampa hidayah, matine husnul khotimah, mlebu swarga. Iki mlebu swarga gara-gara ngombeni. Apa maneh ngombeni aku? Lah ngono arep tak ombe kok mbok poyoki ae. Lah terus ngombeku kapan? Iki disuguhno apa dipamerno? Anyel aku. Moh wis kadung. Sampeyan coba ngomong sak jam setengah, aja ngombe babar pisan kaya apa piye modele. Lah aku ki wis sak jam setengah wisan. Ya wis sereten wis. Terus-terus ki ora iso ngomong kok. Nih, Sayyidina Umar dinompo futuh kayak gara-gara neng Sayyidina Umar pas melaku-melaku enek bocah cilik dolanan manuke. Piye to? Eneng bocah cilik duwe manuke dienggo dolanan. Wek pikiranmu aja aneh-aneh to, Bu. Iki manuk tenan iki. Astagfirullahaladzim. Lah manuk dienggo dolanan, akhirnya manuk iki ngendrek ngono. Nglimpruk. Mbuh pikirane. Iki eneng bocah cilik dolanan manuk. Astagfirullahaladzim. Piye to nak nyeritake iki? Lah manuk dienggo dolanan, nglimpruk lemes ngono. Sayyidina Umar mesake, akhirnya le kene manukmu kuwi tak tukune. Manuk empret, usfur. Akhirnya manuk iki dituku Sayyidina Umar, diparingi ngombe, diparingi mangan sehat, dilepas diculke.
lho nampa kawelasane Gusti Allah. Ning di sisi lain sampean ngerti to sejarahe ene wong wedok dilubokno neraka gara-gara kucing. Ayo cara saiki ngono ya, rampung le goreng pindang urung dipangan dicolongi kucing anyel, kucingnya ditautuki terus dilebokne kerangkeng ora dipakani pirang-pirang dino kucinge mati mlebu neraka gara-gara kucing. Lih terus Sitok Engkas, iya Sitok Engkas, ada lagi saudaramu yang nggak boleh kamu lupakan. Siapa? Setan. Loh, sampean makhluk Gusti Allah napa mboten? Setan makhluk Gusti Allah napa mboten? Berarti kan ada kesamaan. Kalau ada kesamaan berarti setan ini saudaramu. Lha kowe kok arep ora trima kae wong ayat Qur'ane wonten innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Wong-wong sing senengane mubadzir kae dulure set. Kuwi kok iso takon artinya barang. Bu. Ya Allah, enek sahabat pas ngaji kalih Kanjeng Nabi dia menguap, angop lho angop. Lah kok terus misui setan. Setan. Ini cara kene ya kurang ajar setan. Langsung didhawuhi Kanjeng Nabi ngene, la taqul kadzalik balista'idz billahi minasyaitonir rajim. Kamu jangan begitu, ngapain kamu ngumpat-ngumpat setan? Tapi kamu mintalah perlindungan kepada Allah dari godaan setan. Menungso ki arep ngelawan setan ora bakal menang. Bisanya kita itu apa? Minta perlindungan kepada Allah dari godaan. Loh, setan ku hebat loh. Dalam perjalanan hidupnya setan itu punya prestasi dan reputasi yang luar biasa. Loh, wong setan niku dadi penasehat malaikat sekaligus pimpinan penduduk swarga suwene 500.000 tahun. Enggak main-main, 500.000 tahun setan niku dadi pimpinane penduduk swarga, dadi penasehate malaikat. Lho, sampean pojokane swarga ae ora ngerti. Lho, setan ki canggih, setan iki pengalamane luar biasa. Model kok kaya ora percaya ngono diomongi. Lu sampean kok arep ngalahno setan iki ora bakal iso sampean. Makanya agama mengajarkan kita itu disuruh minta perlindungan kepada Allah dari godaan. Nah, sampean arep ngalahke orang ngira wong setan iki juara. Setan iki Masya Allah hebat loh, setan iki pinter, alim. 500.000 tahun dari penasehate malaikat, dadi pimpinan penduduk swarga kok. Lah sampean kira-kira manggon swarga RT piro irung cetha. Dan setan dulurmu niku lho niku ya punya lembaga-lembaga. Nek nggodha wong ana lembaga persombongan. Iki setan-setan sing tukang ngarahne wong-wong akhirnya do sombong, duwe pangkat sithik sombong, wonten apa mboten? Nah, itu tugasnya setan, departemen persombongan. Duwe pangkat yang melakukan degek-degek, kesenggol sithik nesu-nesu, jangan macam-macam. Saudara nggak tahu siapa saya, loh lali awake dhewe. Padahal pangkatnya apa? Wakil RT. Titipi donya sugih sithik sombong. Duwe gelang krompyong papat enek mlaku lembeyane didiawake krimping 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 krimping. Enten-enten kudunge coklat. Ket mau kudu kipas ora perkara sumuk pamer gelang krimping krimping.
Melakune dijentit ditekoki api-api ya nggak level. Enek wong RT 4 pokoknya. Halo. Dikai ilmu, dititipi ilmu karo Gusti Allah, sombonge kaya iso ngrajin tut. Yang graji angin wis umum, iki entut lagi metu tut krok-krok iso digraji mbek ndekne. Nyo kabeh titipane iku setan bagian persombongan, ana setan bagian perhasudan, departemen iri. Ki tukang ojo-ojoki atine wong Taman Sari supaya meri. Tangga bangun omah iri, tangga tuku kendaraan iri, tangga oleh mantu nang apik iri, tangga budal haji iri. Wonten apa mboten? Ono, wonge ya teko. Aku ngerti ya. Wis ta pokoke wonge aku ngerti ya. Ya, ngerti. Sarung ijo jadi kelambine ijo. Nah wong ngiri niku temulane atine lara. Lha piye wong tangga entuk kenikmatan dipikir leboke ati. Tangga entuk kenikmatan dipikir leboke ati. Lara-lara dhewe. Tangga tuku sapi dipikir lebokno ati. Bleng. Ya lara atine disundangi sapi. Salahe sapi dilebokne ati. Tangga tuku sepeda motor dipikir leboke ati. Bleng. Ya panas atine kecos knalpot. Lha wong ati ming siji ya dikotori. Apa urip model apa ngono kuwi? Lha setan iki lembaga-lembaga. Ana setan bagian perdompetan.